aku oleh undangan gone koncoku hajatane ramene anggone mantu tanggapane tayub sedina sewengi tamune akeh kang padha nekani jejer tangane padha salaman aku lungguh ning ngarep mung karo nyawang sidene ayu-ayu rupane lirikane agawe deg-degan bae ayupane isih setengah mainan ati seneng jebule oleh kenalan cah ayu jare kesepian rawani mulih arep golek nunutan tak terne mulih goncengan sepeda motor ing tengah dalan bane motor aku bocor tekan omah wis kliwat wengi mulihku mlebu lawang diguyang banyu bojoku tayupane isih setengah mainan ati seneng jebule oleh kenalan cah ayu jare kesepian rawani mulih arep golek nunutan tak terne mulih goncengan sepeda motor ing tengah dalan bane motor aku bocor tekan omah wis liwat wengi mulihku mlebu lawang diguyang banyu bojoku
kelakuanmu saya krasa nalika daras pipi